Robana ya Robana, ampusana wa ilam tapi lana warhana lana kuna bila kali kula nando sane tiang Islam sedaya robana ya robana dolam tapi lana
aturaken pujak lawan puji maring Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kalawasi. Nyuwun agung, nyuwun agung ing pangapunten bili wonten maksawonan, nyuwun jembar ing pangapuran. Sitren dangdut wong ganjen dewe dipun pingpin wainul alam matipun saking Tanjung Kerta Bojong Raung. Kecamatan Ingkroya Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami aramu sedaya sami angkongku. Bapak tuan rumah ingkang kula hormati sareng ibu tuan rumah minangkane bapak serdika dewek sareng ibu waskemekti sampun lali maslahah wasi. Gumelar ning alam lahir yen wong urip kudu sepikir ning segala malalampahan rukun runtut mabebarengan. Bapak panitia sareng ibu undangan yang gede sareng sesepuh kroyae ora ketinggalan aja lali maslahah wasi. Secerukir gambar watu terang pisan kaya kaca senajan ning lahir mungkir ning batin tetep ngakui mancak semplak ngrawel ngromang ning yang kunjang iling-iling mangkeli rumit kama di bumi alam dharma moyangan manusia orang puasa kan puasa orang wisasa. Bapak Sardika sareng ibu waskeme kedhi sing paling emang kutilang manuk badore menceloki kayu pamadengde para sesepuh sareng bapak panitia ini.
pun ngelangamu. Esok nakir sore nakir sing ditakir godong lasri. Yuk sore padang esok sekelebat deh maka tuan baik sekloyongi madir tiburi sekloyongi madi antosi tunggak japi maning pesarian nyandangan sing kayang apa kedengar mangsa warunge kedengar mangsa bandene kembang putih maning gelunge yen wong urip kudu sing telite alon-alon makali waton bagenanon asal kehendakon alon-alon keringinan bagenanon ajak kedinginan gunung dungur ditanjaki jurang jeruk madenan joki kutilang manuk badori mencloki kayu adeke inur lirang tinggiri awan bengi pengen kesandi liang garing murak timpak pot sakibane aja gawe mendung ning awang awe trenggili kandeng sisike tiga nyawang ratikan undung yang wong demen kelingan bangai kelingan kenang emane kelingan kenang bercike wapan tuan rumah sarang ibu tuan rumah wong sedulure ora bakal tegak masalah abase kapautan ning lelere lakonan men sabar nerima wong sabar langkalane malah dadi dibeceke
ngaturaken pujuk lawan puji. Mari Gusti, ingkang welas kelawan asih, nanuhun yang maha agung yang salpitulung. Saking kula separa kancan nyuwun agung ing pangapunten, nyuwun jembar ing pangapuran. Seni sintren dangdut wong ganjeng, wa inul minangkane pimpinane, bapak kasih minangkane pelindunge, bojong rawong alamate kroyen kecamatane Indramayu kabupatene, sedaya sami ngormati, sedaya sami arawong pilih kirang tata kelawan titi, nyewon agung ing pangapunten para sesepuh, nyewon jembaring pangapura sekatane maka lepatan. Wong urip kudu sepikir ning segala lampahan rupa nonton bebarengan dengan sama di jejeng, yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan sili asi lan sesamane den jolong-jolong soyone rampak-rampak sebebaturan, rampak-rampak sebebaturan jelong golong soyunan rukun untuk bebaringan yen ringan sama di jenjeng dong. Baung wis bebaung bae tuan rumah sing dene durung mati. Oh durung mati ake lewane tukang suling kok sukmanire wis ngelayu. Manirawis ngelayan katon kelon kelon.
nun ketinggal sing ketebian. Kayang gegas maning pikiran, kayang nangis sejroning batin, iwal nasib sing kebangetan. Mancak semplak, rawel gropa, mencela ning gangguan toge. Do bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, Allah, priben.